Monggo kali disambi. Yang terhormat Ibu Dukuh Ceme Ibu Nuri Suharyani, yang kami hormati Ketua RT 04 Bapak Agus, Ketua RT 05 Bapak Suko, Ketua RT 06 Bapak Agung, Ketua RT 07 Bapak Herman, Bapak Kamrois Bapak Muhammad Dimyati, Karang Taruna yang berbahagia, serta warga Dusun Ceme yang hadir pada malam hari ini. Alhamdulillahirrabbilalamin, puji syukur kehadirat Tuhan Yang Maha Esa, karena atas limpahan rahmat dan karunia-Nya, pada malam hari ini kita dapat berkumpul dalam suasana penuh kehangatan pada acara Malam Tirakatan dalam rangka memperingati hari ulang tahun ke-81 kemerdekaan Republik Indonesia. Merupakan suatu kebahagiaan bagi kita semua karena pada malam hari ini keluarga besar Dusun Ceme dapat kembali bersilaturahmi, mengenang jasa para pahlawan sekaligus memperkuat semangat kebersamaan dan mewujudkan lingkungan yang rukun, aman, dan harmonis. Malam Tirakatan ini bukan sekedar menjadi tradisi tahunan, namun merupakan momentum untuk mengenang jasa para pahlawan yang telah memperjuangkan kemerdekaan bangsa ini. Sebuah kemerdekaan yang menjadi tanggung jawab kita bersama untuk dijaga, diisi, dan diwariskan kepada generasi berikutnya. Perkenalkan, saya Alia dan saya Sinta. Kami di sini selaku pembawa acara yang akan memandu rangkaian kegiatan pada malam hari ini. Semoga acara dapat berlangsung dengan lancar, hikmat, dan membawa keberkahan bagi kita semua. Baik, Bapak Ibu sekalian, langsung saja untuk susunan acara pada malam hari ini. Yang pertama, pembukaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Kepareng matur dumateng para sesepuh pinisepuh ingkang satuhu kinabekten. Dumateng Bapak Ibu sedaya warga Padukuhan Ceme ingkang tansah kula hormati. Dumateng Karang Taruna kalian adik-adik warga Padukuhan Ceme ingkang tansah kula banggakan. Langkung rumiyin sumangga kita ngunjukaken puja lan puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring mapinten-pinten kenikmatan, hidayah saha inayahipun dumateng kita sedaya. Satema wonten ing dalu punika kita sedaya saged silaturahmi lan ngrawuhi adicara malam tirakatan kanthi rahayu nir ing sambikala. Sholawat saha salam mugi tansah kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita antu-antu syafaatipun wiwit gesang wonten ing donya ngantos dumugi yaumul kiamah sakmangke. Allahumma amin. Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati, kula ngaturaken pambagya harja sugeng rawuh dumateng panjenengan sedaya. Ngaturaken agunging panuwun awit rawuhipun panjenengan sedaya ingkang sampun kersa ngrawuhi adicara wonten ing dalu punika, inggih menika malam tirakatan mengeti dinten kamardikan Republik Indonesia ingkang kaping 87 taun. Mugi-mugi rawuhipun panjenengan sedaya pikantuk berkah lan dados amal kesaenanipun panjenengan sedaya. Ugi kula nyuwun ngapunten mbok bilih anggenipun nampi rawuh panjenengan sedaya kirang nuju prana ingkang dipun wastani papan palenggahan ingkang kirang sececa lan mbok bilih anggenipun nyamaktakaken unjukan lan daharan kirang mranani penggalih panjenengan sedaya saestu nyuwun pangapunten. Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati, adicara malam tirakatan wonten ing dalu punika saged kalampahan awet pambiyantu sedaya warga Padukuhan Ceme awujud menapa kemawon. Lan saking Masjid Al Ikhlas Ceme nggih menika
panggung kaliyan sound system. Saestu kula ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Mugi-mugi panjenengan sedaya pinaringan ganjaran ingkang langkung kathah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati, nyuwun ngapunten wonten ing dalu punika kula caos informasi mbok bilih wonten ing Padukuhan Ceme menika wonten kegiatan enggal nggih menika kelompok wanita tani Seruni Lestari. Kelompok wanita tani Seruni Lestari menika dipun kelola saking ibu-ibu PKK Padukuhan Ceme. Sampun terregister kala wingi wulan Februari. Nggih sakmenika sedaya awet pambiyantu lan panyengkuyung sedaya warga Padukuhan Ceme. Lan nyuwun donga pangestunipun mugi-mugi kelompok wanita Seruni Lestari saged langkung semangat, langkung berkembang lan mugi-mugi saged guyub rukun dados guyub rukun sedaya warga Padukuhan Ceme. Penampilan tarian yang pertama ini urutan dari Karawitan Dahulu dan persembahan dari Ade Alif.
Kita berikan tepuk tangan yang meriah penampilan dari De Ali.